Nyere lah Kang, rek nyantai-nyantai nang pinggir sawah. Anu jan ah. Kula pada nggawa kula ndelok-ndelok sawah. Nang omah ya gremengi wong ae, gremengi mbok wedok ae kok. Alah cekah. Mesti kok nemu ceritane masalah bar jamak bojomu. Cerita liyane ndak iso ngono iku. Iya, mare betah nang omah iku apa? Obat ya ngono iku jan. Aja. Jane ya ana kang obat. Mare betah nang omah iku. Obat apa iku jan? Ngerti obate? Iya. Apa obate? Obat sing marai betah nang omah iku jenenge obat turku ayu denok deblong semak moblong sembloh lele. Kok tenanan kok. Nah, iku ya jenenge ra ngejapek. Iku ya malah marai perang karo mbok wedok ngono. Alah tiba mumet jan. Bedekan saiki ya. Bedekan masalah kutang. Ayo pindah kono ya. Kono ya. Utang iku bis Jakarta Semarang Kang. Utang kok Jakarta Semarang. Ini lah jan. Kayak kuare wong sekolah nang melara pengalaman. Utang iku jengene bis jurusan Jakarta Semarang. Iya. Utang sing digo wedok. Kandhane wakiji ngono kok. Bis Jakarta iku pelatih apa? Bis Jakarta pelatih. Yo B ya. Nah iya B. Lah bis Semarang. Bis Semarang. Yo H. Iya H. Jakarta Semarang. B H. Iya. Iya itu tak kutang ah. Ngono kok ora ngerti. BH kutang ya. Kutang pinter wis jan pajan. Tak bedheki. Utang apa sing marai wong wedok klepek-klepek seneng banget. Yo apa? Utang sing marai wong wedok seneng. Utang apa iku? Anu, utang gawean luar negeri. Biru. Utang sing regane larang. Sing ana apa? Manite. Sing elastis. Utang sing mari wedok klepek-klepek iku sing mari wong wedok dadi suweneng banget. Terkesima jenenge kutangkap kau dalam pelukanku. Alah. Karo bojomu jiamu terus dek gayamu dek kutangkap kau dalam pelukanku. Pret ah. Nah kutangne ini. Utang apa sing marai watis nek dene seneng banget ya wah. Utang marai atis yo utang sing ana ese anu kutang karo kodanan. Utang sing marai atis terus kadang-kadang marai seneng malah sing digoleki jenenge kutanggalkan pakaianmu. Alah Parno iku Parno. Saru iku, saru.
Aru piye lah gak saru ngono iku. Yang bedheane ngene aku tak iso. Kowe kene tak bedheki jejak Kang. Ya. Utang apa? Sing marai sedih. Marai sedih pindah bulana. Jadi bedheki aku. Ya. Utang sing marai sedih. Apa itu? Ya no. Utang sing marai sedih. Apa? Utang ya marai seneng ah. Nutupi aurat. Apa iku utang marai sedih? Jenenge kutangisi kepergianmu. Nah, siji neh. Masa pintar kowe iki, Kang. Ya tukang bedheki ya sekali dibedheki. Utang neh iki padhae. Utang apa sing iso bela diri? Yo. Utang sing iso main bela diri. Bedhek neh aku ganti. Yo, Cah. Kira pinten bedhek le jan. Utang kang bela diri kok. Ono utang iso main bela diri ku apa? Utang sing iso bela diri. Alah, buah jan lah. Bingung aku malah. Jenenge iku kutangkis seranganmu. Kutangkis tinjumu. Oh, iso bela diri ku jenenge.